Nuwun, sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimi. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Pripun kabaripun sehat nggih? Sehat pangestu panjenengan. Alhamdulillah Mbak Apri dalu menika kula lan panjenengan saged sowan wonten ngarsanipun warga Desa Putuk Putuk Reja. Reja, Nggih. lo ceret nganjuk, Nggih. pinaringan wilujeng. Rak ya ngono ta, Lek? Pengestu munduk. Kok ketok lemes men ki ngapa ta? Rodok kesendu rasaku karo Pak Sigit. Perkara apa? Mbak Apri saja cantik, aku lagi wadake kresek karo diguang dienggo sampah. Lah kowe iki sinden apa batang lho? Lah iya Pak Sigit kaya piyayitaku ki nyun sewu kok sakyane aku ngantek tidak mengerti sosok seorang lelaki ngantek bingung. Lah ngapa? Lah wong lanang ki mburu senenge dhewe tanpa memikirkan perasaan perempuan. Loh. Kita kan sudah tahu toh bertahun-tahun ngerti nek wong wedok ki 80% menggunakan perasaan, 20% nganggo logika. Nek wong lanang. Lho nek wong lanang nganggo logika perasaan iki mbuh dilirwake. Ki menyakiti atau tidak. Ngerti dhewe aku mau yuyu dadet nangis nek kesendu ngono ki ya. Kowe nyeritake kuwi wong Lanang. berarti kowe nyeritake awakmu dhewe. Anu Uduh. Lah piye ta, Lek? Pak Igit mau lho, masih ora ngomong rasa ngono lho. Oh, tak kira kowe. Upama kula rapate cantik Mbak Mimin, wasan saya menarik. Upama Oh, nggih nyun ngapunten Mbak, nyun ngapunten. Dipun wangsuli kok. Ora. Karo perembik-perembik. Dipun Bareng wangsuli. nggih, wah semakin cantik ning Biasa kemis kram kowe engko. kula sing tak senengi kebayake wonten napa niku wonten jengate niki lho. Oh, enten sayape. Enten sayape niku kok saya galak nek nganggo ngono sayape. Kayak anu brangasan ngoten. Nggih. Nyon pangapunten. Nek so nadan to brangasan semakin cantik. Nggih. Ngapunten iki wau seragamipun ragi benten kalian rayi kula. Mboten Lah napa-napa. kula nggih beto ngeten iki terus kalih calon kula niku ngeten iki. Bu anu nek kowe Buta apa piye? anu, Bu nek kowe gelem dadi bojoku sithik-sithik nutup dodomu ngoten niku. Lah dadi kula tutup ngono ki. Kok nek ngantek garangan-garangan iki do lah. Apa ditutup ki apa mergo le anu ya, Lek? Le daya ngulan iki ya, Lek. Benak nasi. Susu kok diongkek ya jare piye to? Susu ki dirabak kok diongkek. Lah gombal ki. Ndekake warga. Saged sowan wonten Putuk Reja. Lo ceret nganjuk. Menika kula dongaaken warga Putuk Reja tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsal berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayahipun. Amin. Sansaya rukun. Amin. Rukun lho lek warga kene. Guyub rukun perlu dicontoh. Iki mah dasare panjenengan Pak Kepala Desa Pak Lurah ki. Pak Sugita. Iki aku lho niku kepi-kepi lho Mbak ajeng dawuh nyanu kepi-kepi ge ayune kaya ngopo. Nek Apri niku ora ayune mergo susuk nek jenengan niku lho ngono kuwi. Lho kowe mau sempat jagoan karo Pak Lurah. Sampun Pak Lurah niku. Lah niku ayu Mbak Apri nang Mbak Apri niku ayune juarai membosankan ngoten niku. Pak Lurah. Nek diko ngoten niku. Nek karo sampean. Nek jane niku alami back to nature ngoten niku. Inner beauty. Inner beauty. Inner ki tegese ning jero, beauty Nggih, cantik. cantik. Dadi cantikmu ning jero omah aja metu-metu ndak elek. Metu-metu. Lah nek Apri mergo suntik putih. Nek kula mergo air wudu kok. Oh, iya iya. Lah kowe nek wudui terus salatmu nganggo rukoh apa sarung? Sarung ning motife kembang kantil, Bri. Nggo nyekoki kowe kuwi. Wala kok terus ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nggih. Pundi to ingkang sing Mbak Apri, pundi to ingkang Mbak Mimin pidalem saking pundi tepangan setunggal bokos tunggal. Nggih. Sliramu sik, Nak. Aku le. Ajar kendel ya, Nak. Ale. So nek sak mangsa-mangsa aku wis hijrah ning IKN nderekke garwaku, kowe dadi ora bangsal kegelan. Nang IKN kan dadi bekantan apa piye? Bekatan ki anu lutung iki, Bri. Iya. Nggih, nderek pitepangan yang gladi wanu, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Duh, kok dawa men? Injih, menika wonten wedinipun Mak Cangi. Asma Kinarya Japa. Nggih, Princess menika widodari. Widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Nggih. Lajeng Sucipto. Napa? Menika susune lancip mergo ganjelan boto. Ning jerone bata niki. Injih, kersa pripun? Alah. Botoe tawak-tawake. Ingkang setunggal Suzuki.
jarene susu jebol kaos kaki. Ngeten wau Pak Sukito, Pak Lurah niku pun mboten percaya lho. Napa Kula nggih? teng pondokan, jenengan niku asli cowok napa cewek ngono to. Kula jaler Pak mosok, lah ditiliki pripun aku ya. Mungkin jenengan rak gundam-gundam. Sak menika gantos Mbak Mimin. Sampun dipun keparengaken. Alah telek. Gayane aluse. Lah nggih, wong ki watak wantune nggih benten-benten to. Nggih, Enten sing kaya Banaspati kaya Dek Apri, Kok iso Banaspati lho. enten sing kaya Sembadra kados kula rak nggih benten. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Al- Piyai Punduk Rejo menika nggih berbudaya ning nggih agamis to Nggih, kedahipun laras, nggih. laras. Nderek tepang Ladi Wanuh nami kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden kusumaning ayu mimin saputi ratu angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Kok dawa men bareng terakhir kok ndeletik Kuswardana. Ketekan napas. Oh, kenapa? Ku ya nartine, Lek. Wah, iya ta. Wis tuwek jenenge kedawan. Nggih, wonten artinipun kusumaning ayu sing ngarani nek kuwi ora wong biasa, ora mbiyeh-mbiyeh, ora greh-greh, ora mung angka ikut ning menika tasih darah biru. Oh, Sih. trah kraton. Trah kraton. Kraton ing iblis. Yo kraton Sing penting kan tenan. keraton. Kraton. Pertama kraton Kajiman yo ora ngerti. Terus Pringganing Tias. rengganing Tias. Mamah aku ling lairke nang ngisor wit pring. Ayo, Ngundange Mama. mama. Mama kok ngarit. Mamahmu jenenge sapa, Lek? Pai, Wong Thailand. paikem. Terus, Mimin angga inggi. heeh. Angga inggi iki apa hantu penunggu di air. Kewan Demit. kali kae. Terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Wardono. Wardana. Apa kuwi? Badane ra ono. Lah kok kuwi eneng? Engko nyepak sing ngendang. Wong kalem ngono ki malah ya anu lho malahan. Nek sing kok ngomong ngono ki mung abab tok nek sing glenggem ngono ki sok paling Medeni. Lah nggih lho wong kula niku rak kalih penjara wis keluarga Nggih, nggih. nggih. Mbok maksudnya adik iki sudah saudara, mosok ngeten iki Mbak Mimin pinten. Lah, pinten apa to Mas aku ngono kuwi. Sing ngendang kuwi. Ya ije Mbak Min pinten Kok ngoten. mbok pinten ngono? Nek ndelok pacaran kula nggih 50 to Mas. Nelu Kok seket. murah men. Kok larang men biasane 20 jujul 2000. Oh, tak mesake Mas, bali tak jujuli 2000 nggo parkir aku. Oh, kowe alumni guyangan mesti. Ora wis isi hijrah. Matur sembah Bagune nuwun. pokok men warga kene sehat kabeh. Amin. Golek rezeki paringi gangsar. Amin. Pokoke bejo donya bejo akhirat. Sing paringi putra ya putra, sing soleh-solehkah bangun miturut. Coba nek duitmu akeh bendina bandamu sedina iki penghasilanmu 5 juta ning anake papat mencret kabeh bojone mancing ra tau mulih. Lah ngeslot apa pontek lah. Dadi ukurane wong urip ki ayem sik ya, Le. Ayem. Oh. Nek mburu ayem di situ ada kesenangan dan kebahagiaan. Weh. Ning nek mburu seneng tok rung mesti uripmu ayem. Ya, karena mau ngoyak seneng tok. Kesenangan duniawi menika nek diuyak ra ono enteke. Berarti jenengan sampun menep mboten nengenaken keduniawian. Ngeten iku mung kula nggih srawung. Oh. Dados menawi Pak Lurah apa Mbak Mimin Mbak Apri dugi nganjuk pinten kula mboten ngarani Pak ning nek umumipun nggih selangkung yuta aku yo. Ning kan ora ngarani ya. Selawe yuta mulih ra gondas ya engko. Kok senengane mbok ra ngono kuwi. Nggih. Iki saged srawung kalian warga kene iki ra Nggih. luar biasa. Luar biasa ya, Nak. Ya, Sing nyatane. mirsani tumplek blek sak lapangan. Lho menika mboten mawi warga Putuk Rejo lho. Nggih. Ingkang saking Jombang nggih rawuh, Rawuh. Kediri enten. Nggih ta. Nggih. Apa Fan-fan pengen- kabeh. Pengen nyawang kecantikanku ya, Nduk. Ketelekmu. Kok senengane. Nembang-nembang coba Nembang, Cek. satu lagu mangke Pak Lurah para perangkat Nggih. bisa minggah satu lagu Nggih. dulu. Wonten pamundutan mboten Pak Iki? Kathah sanget mangke. Dipun waos rumiyin. Nggih, mangke panjenengan nganu Kowe napa arep munggah niku? ngono sing ngersake apa? Oh, bapake Pak sapa ki sing Laden ki mau lho. Ngersake. Ngersake solawatan. Oh, selawatan. Nggih, mangke dipinangani. Saking maklas sayur niku sing gadah diriya sing go sareng Oh, waca-waca. si maklas sayur. Nyuwun kanca tani sida asih kalih tayub pudang kuning. Oh nggih. Assalamualaikum sugeng dalu bucange kula nyuwun kelinci ucul kagem warga masyarakat Putuk Rejo.
Salam saking Mbah Yono Mbungkal. Lah nuwun. Nggih. Ini Mbak Mimin Mbak Apri bebas nembang napa riyen bebas. Nggih. Sing penting ngangge bawa rumiyin. Kalian mangke penyanipun Pak Lurah raketang sak 5 menit ngersake fragmen ngaten kalau wau. Nggih, wau kalau waktu minggah wau paring dawuh ngaten. Nek perlu engko limbukan tekan setengah 4 lakon wayang dibajutke sesuk bengi kok. Aja esuk-esuk kowe engko nek esuk malih lanang lho kowe. Nggih, saking Bu Amin sugeng dalu Pak Dalang nyuntut pangan menika saking Bu Amin warung kerupuk pecel di Putuk Rejo. Woi Bu Amin nggih, kerupuk pecel. Umpama diteri pecel rene iso gayeng to. Nggo dalange tok ya. Salam kagem para warga Desa Putuk Rejo khususipun dhumateng Pak Kades sak perangkatipun. Mugi warga Putuk Rejo tansah pinaringan rahayu wilujeng gemari para jinawi. Matur suwun saking Bu Amin nyuwun lagon greges kalian ayang-ayang. Mbak Apri rumiyin bebas ngagem bawa rumiyin Mbak Apri. Pamundutanipun podang kuning mawon nggih. Oh nggih. Larase slendro Pak Pitoyo. Ayah Pitoyo. Ya ampun. Langsung mantuk Ayah Pitoyo. Ayah Pitoyo iya. ku piyaine lurus ya, Pri. Wis mungkurke kadonya nek liyane koyo brangasan nyamang koyo ngangah-angah. Ya kok nyamang aku kabeh do ngului duwi ngapa ya. Anggo ngidoni kowe kuwi. Ndelakku mergo terpesona apa piye. Bawane Asmarandana slendro sanga. Nggih. Nadyan wujud temung peksi. ayu suarane apik. Dasare wedok. Nggih wedok ya. Ayu ya wedok to ya. Den kok lanang tuwa dandan wedok. Wah wis jenenge Sukimin. Wis Bocahe mangkat. pangkat. Oh asli Mbak Mimin niku Sukimin. Sukimin. Lagi ngerti kula. Niku nami napa jenenge samaran. Oh. Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu menika, Nduk, kowe nyamura laku dadi wong sudra. Dadi wong cilik akar rumput. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo, kekurangane wong cilik kaya ngopo. Dadi ora ABS ora mung asal bapak senane kamu turun ke bawah. Kowe dadi wong sing membumi duntuet. Dados nyamur laku dadi jeneng Sukimin niku gur nyamur laku. Kaya lakon niku nggih Wirata Parwa niku Janaka nyamar dadi Prihatnala. Prihatnala niku. Ning aku driver ning BRI kok jenenge Sukimin padha ae. Menika bapakne cah-cah. Oh. Oh alah. Terus ya Mbak. Sebabnya napa Mbak Apri kok niki dienggo dolanan ngeten-ngeten. Tidak beretika. Kok ora beretika ning nggon ndi to? Dipeki kanugrahan suara becik, diolah becik. Ning ini kekurangannya, etika itu lebih penting daripada ilmu. Adab menika lebih penting daripada ilmu. Nyepeleke tukang son to, son wis hebate kok ngono apik kok medi. Menika ya. Lah kok ngono ta lek aku ketoke ra ngono, nek ngono gaweanmu lawas kowe. Menika cobi gending nyuwak sing nyuwara Mbak Mimin. Kacarios menika gurunipun sinden. Berarti menika putra siswa murid sedaya. Nggih. Ingkang sakletingaken namung Bu Yuyun menika sakleting. Kok nek Bu Yuyun ramani. Ya iki sakleting kula menawi sanesipun kon tahap nyetene pendadaran. Anak-anak anak-anak lari-lari. Guru sinden. Aja sok kumah lungkung kowe. Oh alah. Soale ya siku gur menang gila-gilo niku. Zong asline. Oh nggih nggih. Nano. Halos manis nang sam. Menika napa penuh perasaan? Kok dur goceki tole ae jane ngapa ta lek. Kok Mas tak janji to. Nek melu ning nganjuk ora pareng rewel kok nyarus ae lho. Perjalanan klaten nganjuk ya 3 jam nek nyarus. Mbak ya tinggal ngomah nek ngewoi-woi. Alah ku dolanan bocah-bocah. Gila. Pareng rewel lho, senthik lho. Masa mengga.
kalau menjingnya diatur sih, Mbak. Nah. Kalau menjingnya muntet. Piye Mbak? Mbak Yosi, Muni piye? Deni. Yo bener nganjuk ki wilayahmu. Kowe ya Jawa Timur ya Blitar. Ning ora carane ngono kuwi. Lah muni piye? Larisku ora bakal ngurangi rezekine sampean. Laris sampean ora bakal ngurangi rezekiku. Dadi rezeki wis ditaker karo Gusti Allah. Ora bakal kleru Lah Gusti Mbak Allah. Yosi ki ngapa? Lah ngapa kok dadak nyantet aku suaraku dadi bosok? Ora rasa disantet wis bocok. Mau angkat suaraku apik lho. Mangkat suarane apik. Lho nek kantek Pak, lurah gelo perangkatku ciwa. Warga ora trima, tak temboke wong loro iki lho. Oh, kowe suaramu elek iki. Kuwi apa kowe merdukun pajupat 5 pancer paribacan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, la khala wala quwata illa billahil aliyil azim. Ora ana kekuatan sing ngalahke kekuatane Gusti Allah. Lho, rungokno ki Kowe merdukun iki mawe apa? Kowe ngajak aku ora payu nang wilayah Timur. Bapak Ibu menawi bar ngeten iki, monggo. Aja kaya ngono kuwi pahigit. Aduh. Piye. Kedah penjan briefing menika. Nek ana bintang tamu kesajak nyekait kula swara kula dadi ngomprok-omprok ngene. Santet. Lha to. Sing ngongkon aku iki mau. Soko kan njaluk perlindungan sapa meneh kowe? Pak Lurah. Kok sabo terusan? Kok cincin ini malah mudon malah. Padahal MOU-ne Memorandum of Understanding. Walah. Aku disuwun ning ngene nggo ayu-ayu Mbak Imin jenengan panggung niku dingge primadona, nggo kembangan. Primadona. Lah kok dadine padha anggrok ngono. Masa? Ya dipaske ayah pitaya sik no. Nah. Abang. Lah tuwa do tuwa sing ruko. Iki nggo ngemutake Piai Putri. Pinter njara langit nek nyambut gawe nyun pangestu karo garwane. Contonana nek Tanpa dipalilah garwane ora bakal mulai imame keluarga kan laki-laki. lek pamit piye? Ya. Ya Allah. Oh, mapan segender. Ya alah. Ayah karo bapak iso mesra banget. Ayah ya karo bunda kok. Ayah karo ibu. Kok ayah karo bapak. Kuwi anak-anak lahir ciduk. Wasuwe. Tadi ambung Mbah Pitaya kok dadi lanang. Ora apa-apa lanang. Wasuwe nggon kula lono goleki. Cengkoke kaya Pak Taslim lho terus. Niku jeneng nafase landung. Oh. Nek jeneng nafase cekak mboten nyandak. Bener. Telek. Kemampuannya beda. Oh, napasnya dawa. Musikalitasnya juga beda. Iya. Dia baru punya modal dasar. Wah. Kok anu nduk tak gladen nduk. Heeh. Ah bacot to kok. Geleki. Goleki. Kok terus menyerahi piye to? Piye? Mbak, kowe cocoke klasikan rada engko oh nggih. Oh, Klasik, bangsane onang-onang. Onang-onang, gambir sawit, laler ijo, ngono. Laler mengen. Oh, laler mengen. Batang. Sing ngeson ki kok ket mau anu mripate ora loro karo aku ya. Mas, kita itu partner kerja. Ojo dirusak dengan ranah-ranah pribadi. Please. Aku pengen membangun karirku itu dari bawah loh, Mas. Ojo tok rusak oto. Kowe iki ngerti. Apa? Tukang son ki ngerti. Apa? Nek kowe gembol potensio gede. Lah pengen diuntir. Malah gur senep no, Mas. Ayo malah baca nana. Iya. Mbak Apri. Ayah. Tindingane, Mbak. Nah. Nanonang ning Goleki si podang janar iba bunga ngatiku nyanding bisa dadi tamba
podang kuning karya Pak Podang Darno kuning. ngawi. Lalah. Kok wis berangkang ngono? Mboten. Nyon sewu kita flashback sejarah. Nggih pripun? Nek cah saiki kan seneng wong wedok mergo pasuryane. Nggih. Ken narok rumiyin seneng kalian Ken Dedes mergo betise. Kempole. Kempole. Nek Oh, ngantek kempol kula bersinar. lah bersinar, kuwi sing bakal nurun-nurunke Wiji ratu-ratu ratu. ning tanah Jawa, Jawa. betise bersinar. Nek kanca-kanca do nyawang wentis kula. Lho, terus ngantek kesengsem, Lah, terus golek kempolmu. terus malah yo golek kamar mandi apa ora do malah. Sing Kempolmu kok mano ngono kok. wah, sing arep merkosa aku iki ya sapa? Oh, dedeh. Lah, wong wedok ya derjine sikil, kukune ya dipitek kaya Mbak Apri Oh, ngene iki wedok. Lah kok kebak. Ototmu gede-gede lho Mbak Kuwin. Niki wong wedok jenenge gentur tapane demen prihatine nyambut gawe ora mung ngatung wong lanang. Oh, tirakat seneng mlaku. Tirakat. Wih, nggih. Apa ngekeki mbokne dadak ngatung wong lanang, ngekeki adine dadak ngatung wong lanang. Oh, Nek iso wedok ki mandiri. Sing wedok ki sapa? hamba. iya ya. Buka saking vokal Mbak. Enji. No. Aman ning omah wis ora krasan. Keluyuran kan goleki sing tak sayang. Mubeng mitrang ganku goleki ora kerasa esok awan nganti wengi.
adohan sarwi ngoceh dheweke kalih reca Agene pikirku kumping seret ireng tak sawang katon manisi iku bunga yen pakon ning sliran goyangin jas ora bakal atiku kembali yen sikop dia anduduk ati keprangan ora mendha atiku sansaya ndodra tak ranani surte tekan yo Luar biasa. Jogete jan kompak. Mbak Apri asli dihapusi Mbak Mimin ora ngerti. lah pripun to Nek Madep Rono karo Madep Rono Mbak Mimin joget tapi sampe anggere gerakan rene dekne mung tengok-tengok. oh ngono kuwi le nyambut gawe janipun kula pengen totalitas. Umur tidak dibohongi. Lah jenenge menjelang menopause sih rak ya ngerti dhewe to, Brin. oh menjelang mampus Menopause kok mampus. Wis ora nggarap sari iki lho, Cet. Wis ra teratur le nggarap sari. oh Bu garap sari ki bulanan Bulanan. pindah kuping ya Sarno. Aja nesu Mbak Mimin. Anggere Mbak Mimin anggere nesu ki andeng-andenge kok so gedhe. Menika napa nggih? tai kebo Kok tak kebuk lho. lah gede ki nek tai lalat rak cilik Menika pancen paringane kados ngaten menika. Oh, penglarisane kuwi. Mboten penglari. Anu. medal mumen Aku nek kula niku ketoke ngertine Mimin niku brangasan, Apri sing alus. Kula nek kon kan napa jeneng bengok-bengokin rasa kula mboten tegel. Oh. Tenan kok aku tenan Mbak aku ra mudeng dadi. Aku nang di muka publik ini isen banget tok, napa isen banget. Makane raiku tak gawe tak make up tuwa to iki. Heeh. Raiku- Asline Aslinya cantik banget. Ini mau cara membentengi saya. Ana sing wong wedok latihan silat, pun ana wong nakal, dekne melawan. Nek kula make up kula gawe ireng, gawe kusem, gawe burem, men lawan jenis tidak tertarik. tertarik sehingga kehormatan saya terjaga. kehormatan kok dikerawuk ki kehormatan kok Kan orang punya benteng sendiri-sendiri untuk membentengi diri, memfilter dirinya. Mereka benteng-benteng caranipu. Berarti asli cantik ya. Nggih. Enek dengan cara berhijab, ana dengan tutur kata sopan, dadine wong arep nakal sembrono sungkan. bocahe alus. Oh Mimin kae wonge elek gilani jijiki. Ini kak di satu sisi saya diuntungkan. Di usia 48 tahun masih suci perawan udah ketemu apa ora. lah wong lanang arep nyerak ya gila arep Lagi wancine Pak Kades. oh nggih Pak Nggih. Sugita monggo Pak Pak Beten mirangi raos hormat Monggo Pak Lurah. Betara manjot. Turuk. Ibu nggih menika. Mikrofon. Sampai nek salaman karo Pak Lurah demek ra apa-apa. Nek karo Bu sithik wae bukan muhrim. Lho karo Bu Lurah kok bukan muhrim? Lah niku ketoke ngoten niku
wining ya. Oh iya. Ya kala-kala nek Sewu Pak sura. Panjen, Pak Ora Panjen. Oh, Nuwun Monggo, sewu. Bapak. Panjen. Monggo Nggih. Bapak paring pangandikan Bapak kalian Niki Ibu. si musuh kula beto. Kok musuh pripun lho, Pak? Lah Oh, musuh garwa. tarung kok, Oh, menika Ibu. Ibu. Oh, musuh, Lek. Musuh dalam selimut ya Ibu. Lah nek gene Mbak Apri nopo? Kali Mbak Mimin apa kenging? Nggih, pripun carane to, Pak? Giliran niku kok. Wong wedok nggawa dongkrak kira nggih mung kula kali diapi to. Niki ngeten Mas Sigit. Nggih Kersane pripun Pak Kades? niki kula pengen roh bukti bedane bojo kula kalih Mbak Apri. Oh. Kalih Mbak Mimin. Bentenipun. Benten nggih Nek kula babakan. diaturaken Lah mboten-mboten bentenipun genah sami-sami cantik, sami-sami menarik, elegan. Lho, Waduh. eksklusif, ekspensif. Lah kula Luxury. pengen semer bedane. Oh, lah Nek iki kula caranipun diaturaken pripun? Mbak Mimin kan nek bojo kula nu kan wis gak suci. Nek Nggih. kula diaturke Mbak Mimin kan bisa menjaga kesucian. Kesucian nggih. Ngoten lho. Nggih bentenipun kumaten. Nek Ibu menika kesuciane suci tenan. Nawi Mbak Mimin kok suci. Nek ra payu nyanyi susu nek dikomanci. Bisa dicoplok kok ya, Mbak. Nggih, portable kok niku. Lah nek suami nek garap Mbak Mimin niku dus pundi? Anu Pak niku Dilep-lepne kali. ngagem gen sing prayogi. Napa? Anu tenggalengan biasane. Apa kok kate-kate. Nek ayune niku ayu anu Mas Sigit. Ayune ayu Mbak Apri. Ning angete-anget Mbak Mimin. Ning menapa? Tapi piyambake saged njaga kesucian. Alah kok. Punggawa praja lho ngalembono Lah ora nek mau kados Mbak katene Apri ora niku mboten bombong. montra-montra nek kakung. Nggih, nggih, nggih. Kok kira-kira ngombe rong gelas sih yo. Iso kesengsem tenan. Nggih, nggih. Jenenge mboten sak baene kok Pak, mboten niku. Nek kula kan mung lawaran nek mriku. Oh. Kok mesti ora trimo, Rok. Kaya kalah saing. Oh. Nggih, nggih.